penasaran Mbak Jambleme? Penasaran apa ya bener kowe dodolan jajan awang kowe sing bakal jajan mesti wae jajan yo enak tenan Jambleme Mbak Nia. Ayo yo Mbak Nia. Ayo dat, ayo dat. Saiki aku kepikiran. Bumbun-bunan iso tabangan sadurunge turu kaya wong sing meteng telung wulan aku iki yo nidam Jamblemu dek umpama kudu tuku laras